kasrewanting kaing mungsu nolo garing Petruk lan kuwi Bagong lawanten dawuh Ndara lawanten dawuh Ndara kula Ndara Arjuna anakku Gatotkaca kang nalika samono kadhawuhan supaya suwaning Karang Kadempel supaya mboyong Kakang Semar lan bareng Gatotkaca suwanana ngersaning Kowo Prabu Punta lan Kowo Prabu Kresna manut ature Gatotkaca kanyata Kakang Semar ora kersa kaboyong ing Amarta lan ngemongi para Pandhawa lha nggih Den kakekne iki mboten ateges kok mboten purun ning ewuh kaya ing pambudi. Merga niki sing ajeng boyong mboten namung para Pandhawa, ning negara Pancawati, negara Ngastina nggih do kepengin boyong. Mongko bapak niku mboten pilih kasih. Ya Petru. Mula Kakang Semar banjur nyuwun bebana sapa wae ingkang bisa mujuti Sekar Pudak Tunjung Biru. Ya kuwi ingkang bakal dimongi dening Kakang Semar. Lah nggih niku. Lajeng kersane Ndara Arjuna sakniki pripun? Mundi dawuhe Kowo Prabu Punta lan Kowo Prabu Kresna Arjuna supaya mbudidaya ngupadi Sekar Pudak Tunjung Biru. Mula kalenggan niki aku bakal munggah ngatasing kayangan suwan ngersani pukulun padha wenang nyuwun Sekar Pudak kuwi Petruk. Nek langening kalanggiman aklar pandamoncar
Tinon leraka konang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gakono dasare mangsa katiga garing Petruk Bagong derekno aku daya-daya suwan ngersane pukulun padha nggih monggo kula dherekaken Gus. Tata kadesaya Indraksasara Maruta Pawana Maragana ing bocreng-bocreng pengen padha cek-cekan lah dalah sasuwene aku pacabare sing ala sikur satria bagus-bagus ya ngulungan dedeke ngringin langsung ayo ngaku sapa jenengan di omah Den buta ucapmu cari wis tanganmu sarawean nggawa gegusah Bapu adalir satria iki sapa jenengmu Gus kowe takon marang aku genti aku takon sapa prajan mulan ngendi dangkamu ditakoni durung aku malah genti takon malah junjung dangka jamak lumaing wong dedalan wong takon genti pitakon ya yen takon marang aku andeling negara pikungkung dedya Plantang wis bali takon kowe sapa jenengmu lan ngendi pinangkamu ora ana jeneng kekasih kang ndak sanding makasih basamu nyata ladak satria iki sapa kekasihmu Den satria ing Madukara kekasih Raden Janaka Arjuna ya bermati Raden Arjuna Raja Batara kamu semedya menyang ngendi ngetutke tindaking suku nuruti kareping netra budining pangangen-angen alah talah yen kena daewan beti bali aja mbacut ora ana gawar kendeng kang ngalang-alangi lakuku oleh ya mbacut ora oreh
yo bakal mbatut. Ndas buta pating cengkelek. Ndak sampar, ndak sandung. Papo. Bocleng blas lajeng jangan wani dening aku. Apamu kang ndak wedeni. Kaci sugih, copo mantra. Ora ana jamaing satriya maguru marang Bathang Yaksa. Kaci dhuwur. Nempiling ndasing Yaksa rasah dadak nganggo ancik-ancik. Papo. Kebarat kene jero kaya manuk branjangan kopat kapite kaya lotap angin. Kena daksa tak sabetke perbatang sumur kuandamu, Den.
Wah. Bujleng iblis lanat jek-jekan. Durung tau ngerti getis tetes ngerti-ngerti kancaku wis mati dadi bayangane yo. Wilio jarang aja sing jejeg-jejeg ing bengkong kaya aku belakno. Kakirek kekulung kowe. Meh rahina sumubang iwang haruna kadinetraning Anggarapuh sabdaning kukila renganigara sagetar ilahing sekaring bawana langgeng ingkang marak sowan wayah ulun Lesmana lan Arjuna nanging Boya teges ulun ban cindhi ban siladan mung murih ijang satolo-tolo
ingkang ulun keparengake matur luwih dhisik jeneng kita Lesmana. Janur gunung kadingaren kita marak ana ngarsa ulun. Paran ingkang dadi wigati ninggir. Duh pukulun. Kekiranganipun menapa? Paduka ingkang sampun pirsa dhateng lebetaning manah kula pukulun. Ger Murdaka. Sowan kita ana ngresa ulun iki sejatine kautus marang Rakanira Prabu Rama Wijaya kinen nyuwun kembang budak Tunjung Biru kinarya pamboyong ing kake semaya. Ya mangkono mbuya nggih Lesmana dat kaluhuran sabdanipun Hyang Adi pukulun. Pramila keparenga sekar budak Tunjung Biru pukulun. Mengko dhisik Lesmana Arjuna nunggal sedya jeneng kita uga bakal nyuwun sekar budak Tunjung Biru uga kinarya punagi pamboyong ingkang Semar. Mangkono Arjuna kaluhuran sabdanipun Hyang Adi pukulun. Ingkang menika mawantu-wantu panyuwun kula keparingna sekar budak Tunjung Biru dateng keng wayah pun Arjuna pukulun. Permara reh mangus wayang hambrangangang ati karunaning kas ose aneng maraga hamalakung risang kondo astat mojo lolong lalu hangu lati lolong lalu hangu lati surya mangrang sang wayah ilahing ayu wong si jeneng ulun tinarka mban sindhi mban siladan marang jeneng kita kabeh reh ning kembang mung ana sajuga mongko kanggo rebutan kita sakloron murih adil kembang nedya ulun balangake tumuli kita tututi kita padi ngendi tibaning sekar sapa kang ing kono bisa kenggonan sekar budak Tunjung Seta ya Tunjung Biru ya iku kang bakal menang amboyongi Ismaya. Ulun balangake ngger tumuli kita sakloron anututi ngendi tibane sekar. Budak Tunjung Biru ingkang wis kabucal dening Sang Hyang Padawenang dawuhing sekar kekalihnya sami saged sami nyepeng sekar budak satemah sami ruget geget rebutan nanging kalaning jagat sekar malah binlah dadi loro winastan sekar budak Tunjung Biru lan sekar budak Tunjung Seta kekalihnya nuli sami sowan Kyai Semar.
Ya merga lakon kados ngaten niki Ramayana Ramayana lan Mahabharata saged sami nyawiji Pancawati lan Ngamarta saged gathuk sinuwun Kresna menapa dene sinuwun Rama Wijaya pramila kula nyuwun bebono Sekar Budak Tunjung Biru niku ben kula mboten diarani mban sindhe mban siladan mboten pilih kasih sinten sing saged mujuti nggih niku sing menang Boyong Semar iya Kakang Semar rene iki Dimas Janaka ya wis sowan lan katone ya wis nggawa kembange mara gage dangunen Kyai Semar nyata ingkang bisa mujuti Sekar Budak kadangku Yai Lesmana cetha yen Kakang Semar kudu bali ing Pancawati nggih pun mboten sah sami rebut ngajeng mboten prayogi pun rening niki Ndara Arjuna lan Ndara Lesmana kekalipun malah sami ngasta kembangipun mriki kula talitine Sekar Budak niku lah kok kabeh oleh gawe iso nggawa kembang kabeh nanging kembange ana loro ning mung separo-separo sing siji Sekar Budak Tunjung Biru sing siji Tunjung Seta nek ngene iki marai bingung nggih pun yen ngaten kembang loro niki ajeng kula tangkepke mawon kula dadekke siji lho kembang bareng tak tangkepke kok malah badar dadi bojoku Kanastren. Nek ngene iki njur aku abuke melu sapa Kanastren? Piye mbokmu? Yai. Kula nampi pitungkasipun Hyang Pada wenang yen sabibaripun perang ageng Giryantara Pancawati lumawan Kalangkadiraja darmanipun Prabu Rama Wijaya sampun paripurna nanging Kyai Semar tasih kedah nglajengaken darmanipun kedah nglabeti momong dhateng para Pandhawa karana benjang tasih wonten ayahan perang ageng inggih perang suci sinebat perang Bharatayuda Jaya binangun
minangka pamuna angkara murka lan ngrembah kaning hamba utama Kyai. Oh, lah rak ngono. Yen ngaten nuwun sewu. Nuwun sewu sakniki kula netepaken yen Semar kudu momong para Pandhawa mati dening aku. Kae kepiye kae? Kabeh yo merga kowe wis barengi golek Sekar Pudak. Nyatane Semar wis netepake kudu momong Pandhawa yen ngono. Yen ngono carane njaluk Semar saiki mung kudu nganggo cara sing merwira Arjuna. Gatotkaca, nalika aku bondo ida karo kowe kagol. Ayo saiki dibacutke sagendhingmu tak ladeni.
riyen, mangke riyen. Oh. Mangke riyen. Sareh riyen. Niki sami-sami ratu sang Sutyaning Rat. Ajeng Danapa niki? Kakang Semar. Pancen aku ora narimakake merga saka pandukaku kabeh mesti saka pambujuke Prabu Kresna iki. Kakang Semar, mangsa borong nggonmu ngripih marang Prabu Rama merga yen aku ngladeni malah ora prayoga. Nggih. Kula pun tanggap kok, kula pun tanggap. Sinuwun Rama. Nengahi ngene iki dadak menga-mengo. Nuwun sewu, panjenengan saniki lumrah nek wis ora kaya mbiyen. Mbiyen iki panjenengan ratu sing wicaksana, berbudi, balaksana, ning saniki pun beda kali mbiyen. Mbiyen lomo saiki cedhul. Biyen panjenengan niku permana paningali saniki kok dadi surem. Sing mbok karepke kepiye Kakang Semar? Sinuwun. Nuwun sewu nggih sinuwun. Kula ngertos kados pundi juaning penggalih sinuwun Prabu Rama Wijaya sareng midhanget atur kula. Yen kula netepake ajeng nerusake laku momong para Pandhawa. Niku jane ora kok bab milik napa-napa. Ning mung netepi dhateng darmaning urip kula sing wis digariske dening Kang Maha Kawasa. Cobi sakniki dipenggalih kanthi wening. Semar niku nderekke Sinuwun Rama Wijaya nalika semanten wiwit panjenengan tasih timur ngantos sakpurnaning Prang Ageng Giri Antara. Nah, mestine sampean pun tutuk kalih ocahan kula wis wareg kalih atur kula wis kawagen sembur kula. Lah, mula tak nutuke dharma kula. Darmaning Semar niku ngawat-awati utawi ngrencangi satriya tukang nentremke jagat sing bakal andum kabagyan. Cobi kula tak matur. Pun boten sada-adoh. Kula wiwiti mawon saking Bathara Wisnu manitis sing Prabu Harjuna Sasrabau. Nanging dereng purna darmane marga nalika samono Prabu Sasrabau dereng saged ngisasangkara murkane Rama Bhargawa. Malah Prabu Arjuna Sasrabau pejah dibalang wadunge Rama Bhargawa. Lajeng Wisnu nitis malih dhateng Nalendra Marting jagat inggih menika Prabu Rama Wijaya. Nggih jengandika sinuwun menika. Lah ing nuwun sewu. Nadyan pun saged mejahi Prabu Dasamuka ning sirah wana tasih manjing wonten ngalaming pangrantunan dados dereng saged purna darmaning Prabu Rama Wijaya. Wisnu wis kudu nitis malih nglajengaken darmane nentremke jagat lan andum kabagyan dhateng titah. Mapan wonten negari Ndwarawati nitis wonten Sinuwun Prabu Sir Anusri Bathara Kresna menika sinuwun mula nggih lumrah nek sakniki Sinuwun Prabu Rama pun beda kalih biyen pun boten permana malih krana pun kuncatan Bathara Wisnu lan Wisnu saniki pun ngalih manitis sing nata Ndwarati inggih Prabu Sri Bathara Kresna. Aduh Kyai Semar.
pukulun. Pukulune semaya mewah pukulun Wisnu. Boten nginten yen pukulun Sang Hyang Wisnu samenika sampun lenggah manitis ing nata Ndwarawati. Yen mekaten samenika kula lair batos sampun lila menawi Kyai Semar ngrencangi titis Wisnu saha momong para Pandhawa. Namung bincang yen sampun titi wanci Rama ugi kedah manitis dhateng nata Ndwarawati Sang Prabu Kresna. Pandhawa padha rahayu dimong dening Kyai Semar para Pandhawa. Nggonku arep males wirang ngudi tuwuh sing tajab mung patine Rama Wijaya lan Lesmana. Nah iki malah ketemu karo kedhek putih genahne iki senggana Anoman ya. Dasar kepara nyata, aku Anoman, kowe sapa? Nalendra ing Bekukung Prabu Begasura. Lan yen kowe arep ngerti aku iki putrane Raden Indrajit Begananda, dadi aku isih turasi Prabu Dasamuka ing Alengka Diraja. Ayo, ndi? Tedhis Rama karo Lesmana tak nggone gatheng sirahe kowe Begasura anak Indrajit putu Dasamuka untapke nyawam. Wah! Wah! Mati! Ha! Modal! Wah! Oh. Werkudara ya jaluk Kyai Semar ya tungkak tamparana.
mati. Gus. Niki lampan Semar Boyong utawi Sekar Budak Tunjung Biru sageta dados sarana tumuruning kanugrahan. Saged dayani lan murakapi kangge sederek-sederek ingkang sami lenggah wontening mancingan warang tritis menika mriki mugi tansah sami binerkan Gusti tansah cinaketing kanugrahan sami manggih rahayu wilujeng rancak lancar anggenipun makarya ayem tata titi tentrem rahayu nduk